ihi ihi cerit ayo guyu ah Usa sompret kempul ngungkung konang reok ketipung ngimbal benang loro toro slendro jarompet pelok jaranan imbal nongklang meraing igal megap bujang ganong kalian dendran usmodo kagungan reok pranyata dadi gembira bujang ganong mencolot metongkrong meraane caplak ane caplak nong kung ketipung antarungkung sompret celuk barongane mantuk wos pranyata padha nunggang jaran kepak donga mencana treges kae kuri treges lolo kae jaranan sipateku gawe guyu iya ora rasa Etan kali kulon layo kali arep nyabrang gak ana wote etan gati kulon gemati yen ditimbang padha abote menyang Jombang kampunge singon lemah geneng akeh wedine yen gak sambang kirima ingon yen ora seneng piye mestine mripatmu pancen sing marai lula kepranan sajroning ati sara tresna kang tak tampa kaya sunar rembulan purnama mripatmu kebak ing pasemon kedepane tansah ngawe-awe sapa kang ora kasmaran weruh mripatmu aku kepranan lungguh cedhak ing sandengmu muga bisa nambani kangenku semu nguncalne kedepe kebak daya
katoning mripatmu mripatmu tondo aweh tresno sing tumuju pojoke atiku esemu manis merenani yen to nyawang ora bisa lali mripatmu pancen sing marai lulo kepranan sajroning ati sorot tresna kang tak tampa kaya sunar rembulan purnama mripatmu kebak ing pasemon kedepane tansah ngawe-awe sapa kang ora kasemaran weruh mripatmu aku kepranan lungguh cedhak ing sandingmu muga bisa nambani kangenku semu nguncalne kedepe kebak daya katon ing mripatmu mripatmu tondo awet tresno sing tumuju pojoke atiku esemu manis meranani yen to nyawang ora bisa lali oh ah yeah oh yeah ah oh yeah ah yeah ayo sayo sang pelopor jarane campur sari Satria setor ibon ayo long ayo wayo ayo oh ya galung wayo amin lo kok ayo oh ayo Pak Pur piye iki Pak Pur ngalor ngidul awas ayo
Jos. Ngalor. Iya. Idul. Iya. Iya. Oh, ha. Dosa. Awas. Darongan mata beling rene ya tak tempeling. Ayo. Ayo. Usah. Sek tul. Dosa. Awas. Usah. Iya. Alah keri. Ayo. Ayo sogok ala keri. Mbak guyu, mbak nang arep guyu. Ayo. Yuk. Iya. Aong. Sayur. Ya. Darwa sarpa wang manis tan sama lela. Iya. Peta lendra tapi ing bege seneng lamun. Mong seneng lamun. Ayo Mas Kevin. Iya. Iya ayu wong ayu. Iya. Mula jasa nang lamun. Jarwa sarpa wong manis tan sama lela. Tenan kersanendra tapi beke seneng lamun. Ngelingana yen werang ingkang sinadya anda anjorong lokro mula jasa nang lamun. Ayo. Ngalor. Ngidul. Ayo kadangku beji. Yo. Ayo Dion. Ho. Barungane irung apa asbak jane? Asbak ya Mas. Mas Putut iki asbak to irunge. Lah iya. Katanya ya. Dosa. Ayo. Ayo. Bos. Ora usah.
Eng gling. Lo, ja, lo. Ayo. Ayo. Barongan mata beling, rene tak tempiling. Hesa. Satul. Iya. Mas. Piye? Ya. Madep rene lho, Mas. Sama ini ditabui. Ha. Ndang to, yo. Ha. Kek wis. Ngalor. Yuk, ha. Ayo katili ayo. Ayo li katili. Ayo Sugeng. Ki jarak barungane li ayo. Yo. Mas yo gak utis sing ngendang ayo. Sugeng. Lo. Ya. Tuh. Awas. Kling. Awas. Ayo sikile digawe. Sikile digawe. Hey. Ah. Ho. Hey, ha. Ayo. Oh kakak oh. Ayo. Awas. Ayo. Ngalor. Ngidul. Ayo. Oh kakak oh. Ayo ngalor. Ayo Mas Utis. Terus diganti Mas Putut. Ayo. Oh kakak oh. Menang karo Jepang maju ke Tepang. Kakak oh mesti menang. Yo. Jaranan dhuwur. Ayo. Kilo klambine. Yo, Kevin, ayo. Dadio Pin, ayo. Ngalor. Ayo. Dadio. Ayo. Mas Kevin moto beling, Rene tak tempeling. Yo. Ayo, Mas Kevin moto beling. Ayo. Lagi ojo moto. Ayo. Sing apik to. Karo kancane kok tukaran. Sing sayang. Sabar. Ya, ayo. Sing apik. Ndak bareng di ngajek nih barang kowe. Sing sayo sing rukun. Ayo. Iya. Wong telu iki wirasane mantos. Ya. Aum. Budaya Dharma kang cinandra karawetan ambarung kembang hidung pus ambarung anyang kai prekiatan ambo seni ayo
dadiya dadiya sarana laras wis sumawis biar guna ring budaya dan kang cinandra karawetan ambarung tembang kidung wis ambarung anyang kai pregiatan ambo seni ayo kanca Dadiya sarana. Ya, ayo. Sing apik to. Ngalor. Mbah Pangi ngalor. Iya. Au. Digoyang. Digoyang. Het. Nah. Awas, gendangnya resi. Awas. Di video sing Awas gendangnya resi. Sing apik. Ya. Iya Rofi. Awas gendangnya resi loh. Awas. Awas. Di video sing apik di video loh. Tari sapu. Iya. Oh. Tari zaman dulu. Tari sapu. Tari la bella. Tari iya. Tari sapu. Iya. Asik. Tari zaman dulu. Tari sapu. Asik. Tari sapu. Tari yang indah. Ya. Kung. Ean nyapa deh? Ean apa kakean minum? Sayur. Iya. Iya toh. Urung bar. Kok dicepoti? Iya. Ang. Oh, dadi samare ngegong saiki. Ya. Ayo kanca. Suka. Nonton jaranan Satria Ceta Micer sakir mengon sari tulung aku Mugi kalis ing sambi kala esok nyuling seorene ya nyuling tutut sulingane arek Surabaya iya esok nyuling bengi
satriya eling eling marang satriya seta ora roh hesa Ayo. oh ya iya iki njaluk apa aku ora roh jaran ucul jaran ucul barang ayo tak gambui Pangigele ami wir nyeblak sampure luase lenggat lenggut sing waro bisa kepencut ralida padha ala biyo ora ndrama keprang kenong keprak kempulan cedare kumyak wiramane ngenani lamane kang dadi aksine goyang sithik dor tung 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 tak gantung gantung dor jaranan dor lagi aneh Ayo le. Selak maghrib boleh. Ayo le. Ayo sing apik disoteng sing apik di video barang kok. Yo, yo, yo. Ayo ger kene ger siji pokok siji nyedak bombok kene ger tak tambani tak usadani ger. Ya waktune dilungkas maghrib. Yo, iya, ayo,
Ya. Aja banyol to, iki tenanan to itu. Aja mau banyoli, ndak mandi kok. Ayo kene ger siji mbaka siji nyedak marang pun bapa kene ger ya manut tak tambani esok jagone kloro rame suarane pating kembruso aduh senenge sedulur tani bebarengan pot donan terpari srengenge nyuner ngulon pernai manuk ing ngoceh ana wit-witan pating ceruwit arame ngocehe katon asri donya saisine para sutresna pagelaran ning sonten menika kita punggel sawetawis nanging sampun ngantos supen ing mangke dalu kita saged pepanggihan malih saking Turangga Satriya Seta ngaturaken sugeng sonten ngaturaken sugeng kundur ngaturaken sugeng pepanggihan malih ing
mangke dalu. Ya.